Setengah. Lah kok iso nyawangmu kaya ngono kuwi ngopo ta kowe? Kita lek komen bal-balan. Wong wedok iki edan ya. Piye? Wong iki ciri khase dhewe-dhewe lho. Wong bocah nek dandan ayune kaya ngene kok wis curiga iki lho. Nami sih. Bapak Ibu. Isah. Menawa lawan mau lekane ciuman iki. Menawa rumane sing bar dietrek iki. Rumane po. Ana ni. Lah kok iso banci ki romo kok endi? Karo banci romo kok endi? Lugo gam lugo aja. Paling enggak lah bocah ngene iki pengalamane urung bener. Sik pengalamane sithik. Titik. Lah ya makane kowe ku sebagai emas kudu iso mbudoi bocah cilik-cilik endi to sing wanita asli, endi to sing wanita rainaga ki ngono lho iki maksud. Naga nyebut gede dasu kritik aja. Contohno carane golek lho. Tak judul iki. Kok iso entuk malah kaya kok moncrot. Wong kok jadil medion ayu-ayu. Lah yo ayune kaya ngene. Iki tak celuke jadil saka Paris apa kok Pak iki Afrika. Afrika. Ayo. Di patok-tok lho. Kena dicontoh lho ke. Sik Mas. Kok ngerokok ya Mas. Lu tak tukone. Gundul pacul. Iki bocah ngono.
Meriah lho. Jatel saka Afrika tibake apike kaya ngene lagi metu iso kerencang-kerencang kaya petinju lho. Hei, Ngene lho. aku masakin ro lah. Nyapa? Pas bokong ini ya. Heeh. Ya mas ses. Kuwi salah krungon. Ses ini maksudnya lah rime lah cakram. Masuk angin. Alah keri. Ini jare entut kok mercon to, Bang. Ayo. Iki susul sing apik. Wong lanang iki lek tanggung jawab gede to. Lah kaya lanang lho. Hah? Wong lanang kan slow, lanang iki kucuk iki. Bocah ngene menyang anu. Hah? Ayo. Iki kan Marane bebeane iki. tanggung jawab kowe. Kowe tanggung jawab kowe. Terus ngono kowe kok. Nah, Demok ini saiki. Go. nyapa? Boleh main betul. Hei, Bang, ojo pikiranmu negatif. Biasane iki padha ora bedeteng ngono. Sing ngosek nyetel Lah iki yo kowe. kowe kakakmu lho. Kosok kok padane bedega kosok. Lah aku tuh rawe lho Mas ngono. Aku yo meneng to mau yo penak kriya. Ngono kono yo rasane penak Lah piye kok dia meneng kok nyapa? nyente. Nyapa? Ya aja bunga-bunga nek ajake pegel sesune langsung idonono ngene Ora lah. trimo ngidoni Mas. Lah piye? Tak gecek ndase. Aku kok elek Mas. Ya lho. Ora trimo. Loro Mas. Kleru masuk kleru. Lah sakit Iki saipul. Iki saipul iki. Iki saipul iki. Saiki punya aku tak ganti namanya. Siapa? Andini Karisma Putri, Mas. Sini. Punya wae tak tono lho, Bro. Punya model mau pronawo ae. Lah aku ya lagi krungu iki lho, jolodong kuwi lho. Masa wong iki ayu-ayu jeneng lak kundange Bella. Iya, Mas. Lah kok mburi kenging ngrasa-rasani kowe iki lho. Apa? Edung kowe tak dudoi ning menengo ya. Heeh. Asline Bella kuwi jenenge Kemat ngono. Loh. Rena le. Rena. Lepas dalane gelek kok piye? Ora usah nyepelin model mau pronawo. Mari kok piye? Maju le. Aja ora merugi kowe. Nek musuhnya kae, modelane gelek kok piye? Aja kowe iki nek ngene iki lak sejatine Nah, nang Thomas wedok. ini Ya. potong. Gimana sih? Itu kalau gimana Thomas? Mas Bundal, nek kowe nek kabel moncek Mas. Nyapa Mas? Arane tembasmu ngono. Ojo to, Mau ati kapak-kapak ning sok ngene iki. lah penak keri-keri Mas. Kowe kok bisa ngucape iki garwanom. Suaramu sing wedok kalem. Oh, ucapne. Kowe dadi wong wedok sejati ya sing wedok, nek lanang ya lanang. Iya, Mas. Besok operasian. Operasi apa? Iki lanang iki wedok. Lah kok malah piye? Tapi matamu udah pecer ini. Yo. Matamu dhewe. Oh, ndongane. Ora ndongane, Mas. Ora pedes tekan ndongane kok kesel aku. Ora, bancingi mandi. Nyapa? Mandi. Oh, iso mandi karo kowe. Lah tak kowe entek resik. Entek resik iki apa? Bondone entek. Yo aja nyalane ngono kuwi. Mbah naga. Mas, nek aku beda, Mas. Beda nek wong lanang contone lak kejek lho, Mas. Aji kejek lho. Ono tau pengen lho langsung ke begitu, Mas. Lah kok saiki aku masih entek, Mas. Loro Mas nanti buka. Oi. Wis saiki dicakne baru anak iki sing apik sing ben iso maju ke depane luwih apik saka iki saya-saya iki disawang kota-kota liya iki nek Darwana iki luar biasa desa-desa liya luar biasa masuk panggonan kidul tapi ning kene luar biasa iso duwe leteng gede jajal nggonmu lho nanggap menyang terus kene los yo ta ora rasa omong gak bacok cengmu aja ngono to Mas kok iso omahmu kerja to le ora wani mendem lele
Garwana mau setelah kau ucapnya toh. Aku minta tak ucapnya Pak Teguh Mas. Tapi suaramu diganti ya. Iya Mas. Pundi tiangnya Pak Teguh itu pundi? Ya sing halus. Nggih, wilujeng dalu Pak Teguh. Ya Allah, nggih kabar pripun? Yen alam pasang nyetir alam kebanteran kok lak bar kok usah. Kabar pripun Pak Teguh? Sae. Nggih, sae Pak Teguh. Sing sono. Lah makane ngono kuwi aja kok untir temen-temen Mas. Ora sak kok untiri ngopo to kok. Didongakne. Nggih. Pak Teguh sesepuh nggih rawuh. nggih. Mugi-mugi tiang sing rawat mriki diparingana panjang umur. Sehat Amin. selalu. Amin. Diberi rezeki kang kathah. Amin ya Allah. Dewa-dewa lak mumpuk to. Nggih, menika. Ini nyatos sak kene. Lah kok iki kok terus malak kaya preman ngono kok. Ya paling endak disalini. Sing apik menika Pak Teguh, sing ijo. Layak tanggapan ora tau tek payu sugih aku lho. Nyapa? Nyangkong helme wong-wong gitu. Ya paling endak disalini. Saline sing apik dadi wanita Nyambung tali sing apik. silaturahmi kuwi lak ya apik. Pak Teguh, nggih, Pak Teguh. Nah, saling sing apik. Fotomu saplira-pliri. Sing halus lambe dicaket saiki ya. Kaken malah kaya setruk. Oke ya. Topat iki jenenge kok iso. Alhamdulillah ya Allah. Iya kaya mindur. Lindungi ya. Kok pindhon iki kok. Hei, aja dadi pengemis media iki. Titik-titik ya duit iki ya. Hei. Ngene lho, Bang. Aku iki ngomongi apik aja semata-mata kok duit. Aku kan ketemu titip ke wakilono ngono. Ora oleh ngono langsung mudeng. Lah, Wes balo. Balik. tanggung jawab. Mboten enten motor, Mas, motor. Nama pendosa ngoten. Bengkong. Apa rumasane sing duwe tanggung mekar ngurban sitok. Pak Teguh iki tanggungane mekar ya akeh. Mas, soalnya Allah dia Mas. Mesakno aku Mas. Susuku pindah tanggal iki lho Mas biar Mas. Allah dia Mas. Saking semangate aku lho. Kok nang tak baca lho nggih. Ning desa kene iki seneng aku. Oh, Saiki lak wektune saya mepet, dadake nek sakmene mbane, pembaronge nek 19 iki nggo. Awak dhewe ning kene ya guyon-guyon. Guyon ya Yo guyon. kok nek sampe ki manggo gegojekan nggih. Bapak Ibu tinggal mengucapkan pun masyarakat mriki muga-muga taun ngarep iso saya luwih meriah. Muga-muga Sinoman Darwanom menjadi barometer sinoman-sinoman desa yang lainnya. Allahumma amin. ya ada pesan Mas lagi sosok rekan kayak videotron. Nah, luar biasa ya. Oh, nggih niki ora pun sanjang. Iki soben kok sampai duwe videotron. Ragate separuh videotron bongge sinanggo. Aku matamu. Kok tanggapan ini dinyang kok. Bosok ya. Lah itu anggur usul ae. Pokoke dubrek ini dubrek di kali saat ini muga-muga buyut rukun. Amin. Duwe penerus generasi seniman sing apik-apik. Amin. Sing penting dadi seniman sing apik gak usah mikir kono, mikir kene, mikir kono. Sing penting dadi siji nguri-uri budaya Indonesia. Wis terbukti ning kene. Monggo dilanjut, Cok. Ah, bareng apa barang tapi ya bareng.
Hah?